Ngantuk dari Padang Pak, awakmu tambah mokel lho kene. Iya Pak, awakku saya belum lepas. Bangmule mbak, awalnya nek sampean kudu batal no poso. Lah kok iki gaya apa sih ngeto ngene iki? Sik. Awakmu ono darah kudu batal no poso. Sebabe opo? Yo lesu ngono wae. Jane jelas. Lha opo? Jelas pikiranmu karo pikiran pas rene padha lah. Piye to awakmu iki mikir opo? Kayak pikiranmu opo? Sik, pikiranmu opo sik? Maksudnya tak jujur. Temen saya kata lo yo yo apa pikiranmu makite tak jak mbak ndang mulai mbak mulai sampe nang kene kudu batal nopo saya batal nopo sing piye makite tak jak golek es campur ngono aliane jelas apa pikiranmu piye aja golek montok yo gara-gara kangen wasi darah la yo batal nopo yo terus cara opo maring wasi aku maring wasi awakmu iki koyo kudu apa ya? Ayo batal lo kok ya? Aku cuma mandi besar. Mandi besar maksudnya no kali. Terus aku ajar ngomong deh. Terus aku buat jatuh sekali gitu ta. Gak, ini nanya kira. Daripada tak ngambil nih. Kok gak popo? Kan jari ngomong boleh. Saya kok gak popo? Gelum ada jatuh sekali. Gak usah bahas jatuh sekali. Gak mau nanya sopo. Iya. Gak popo, gak popo. Ayo mbak. Saya mbak apa aku semua batal posoku. Sampe iki wis berkurang lho pahalane lho pen wis muasi aku lho ket mau lho wis kasep. Ket ngaku lho ngono kene kok ket merem. Kan mang omong-omong ngene kan yo. Ya kudune sampe sebagai ustaz iki yo wis cara ono Pak kuwas lawan jenis ngene. Ora. Wis kasep kil kasep. Wis ndang ngono. Mau nutup mamasaku kok bae aku lewat kene maneh kok sopo. Eh, sopo? Aku nyopo. Ya aku yo mau sopo. Wong kan lemos.